Urung-urung njaluk pegat ya kapan tak kawin ini. Kembali bareng-bareng bersama Basika. Omong sapa Mbah Bejo? Omong sapa jajal? Sing ngomong sapa aku tak tekon. Sik, mau Pak Joko ngomong piye to mangi? Sapa sing ngomong? Ora Pak Joko mang ngomongane kebelet kawin mang apa, Bu? Omonge sing ibot. Ngawut, aja ngawut to bar. Wis sing ibote lara untuket mang ra iso bengok. Mek meneng tok. Senyum kecut dia itu, heeh. Nyonyane ning mburi mergakno. Omonge sapa jajal? Sik omonge sapa Wit? Omonge Putri mang piye, Bu? Putri muni piye Putri? Mbah Bejo cokotane bekase elek. Kuwi ora mek elek tok bekase, Nduk. Sing tau tak cokot ngono iki dilungkas kena rabies mergo kena cokot aku bocah iki, heeh. Yo. Enak ilang lho, Put. Keri berarti. Nduk. Putri omong apa, Nduk? Remek kabeh dadi bojoanmu. Bandino ning kok kepuki mbok semai, mbok pisui. Ati wong wedok aja cerewet karo wong lanang. Ya mesti wae, ora kok keloni, ora kok openi. Wani nabi mah, kudu tanggung jawab. Yen tak kelon mah, aja moro tangga. Ora tangan iki mergo kowe iki karo wong lanang iki. Dadi keloni ujek Dadi wong wedok aja kene karo wong lanang eling-eling hari jalu kok mau nalani sanduk. Heeh, wong lanang iki bener wong wedok. Aja kok kenyi bedate kaplok iki. Melarat tak belan, kamu tak openi. Apa ngene sing murah. Melarat nomor 1, kawinan nomor 7. Gelem apa ora? Sip. Mangan ra melok adan, sing ganteng raimu. Aku wis ora kuat, cepet golekno surat ndang dipegat. Ojo nekake, ojo jaluk dikobat sebab pegatan saiki surat larang. Kembali bersama Basika. Urung-urung njaluk pegat, Bang Bejone. Ayo, rapi urung wis njaluk pegat. Malah rong dikawin. Ora ngene dadi wong wedok mulane aja sapane karo wong lanang rai kok ngerti. Kudune manut ya, Nduk. Yo. Ya, sanggah manut. Ayo pokok kecuali nek wong lanang wayuh aja oleh ya. Pancene Omongin sapa nang Saiki sapa sing ngomong sirmu saiki sapa jajal. Masuk memang gak mangmu Sapa? nek aku nyapu satru ya. Ora kok perkara satru ndak. Piye? Membayangkan. Wah, ngono. Heeh. Membayangkan maksudnya membayangkan ngene. Sing disawang wiwit tok komburi ae ngono apa piye ngono. Sing disawangi ngene lho, iki jane sing ngarep ki bokong apa weteng ngono. Sajak sing mlenduke malah mlendu ngarepe. Mer- Umume lek penyanyi ki wetenge langsing lah ora. Mesakne ngene kan dilepai to Pak Bro. Ketok sing langsing ketok kentole ketok wis jan ra umum kok. Coba Nduk, Ora iso sing ngomong ngomong. sapa Nduk? Sing ngomong Nduk wong ayu. Heeh, jajal. Remuk kabeh di bojomu. Bandino nek kok kepuki mbok keplaki, kok pisui. Sebab kakean cangkem dadi wong wedok aja kerewete karo wong lanang. Ya mesti wae, ora kok keloni, ora kok openi. Wani nabi mah, kudu tanggung jawab. Yen kesetan kelon mah, aja moro tangga. Dikaplok ya ora gelem apa dikaplok wong ora lara. Berapa kabeh telek dikeloni to, Put? Melarang nomor 1. Marah ya rapal kok iki. Mulai aja gampang lali dadi penyanyi ya. Ya Put. Yeay. Mangan ra melok adan, sing ganteng untukmu. Jelas. Aku wis ora kuat, cepet golekno
Putri. Dimaklumi. Semua penyanyi kalau menyanyi